Gusti. Teka-teka kok njrenyeng kiwing karepe pripun? Oh, Dik Pati nyuwun mahapunten ya, Dik, sing dadi pangapuramu ya, Dik Pati. Kakang Durna kersane pripun? Oh, mboten wonten kersa napa-napa. Lah sampean kok sajake bali mriki kok banter banget le mlayu. Sampeyan mengkari gelem manut kali kula napa mboten? Manut pripun? Sampeyan gelem tumindak apik napa mboten? Lho, niki perkarane napa? Ora ana perkara apa-apa. Mangwangsulan. Gelem tumindak apik apa ora? Lho niki perkarane napa? Gelem tumindak apik apa ora? Niki sepatu kula rega 7,5. Ning pakune entek 15.000. Niki nek nggo gajol wong iso tatu arang keranjang. Sampeyan kersane pripun? Ora gelem tumindak apik, Durna saya nyampurnake karo kowe. Sul kese. Aduh. Kakang Durna kok kowe kok mentol. Ora mentol ngapa? Sampeyan kok kaya ngono. Ora usah dadak mengo. Ayo mengo kono. Antasena piye, Mbah? Aku diajar karo Kakang Durna, pancen aku sing njaluk. Lho. Kakang Durna kok melu Antasena. Melu nek pengen munggah swarga. Apa sing duwe swarga iki Antasena? Ning Antasena dadi jalaran. Mergo aku wis sasuwene iki aku wis kleru dadi pendhita sing tasang raja iki tumindak sing elek, tumindak sing ora prayoga. Mula wis ora ana gunane serban ketuku putih yen tumindakku tansah ngobah-obah katentreman. Paman Arya. Sawetawis lenggah madaning Datulaya katuran Karaharjan rawuhipun Paman Harya Sengguni. Kula non anak Prabu. Mboten manggihanan setunggal menapa sawanipun ingkang abdi ing kepatihan kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektinipun ingkang abdi kunjuk. Kula tampi dawa sami-sami. Mugi kasrecakno anggen jengandika lenggah. Kawula non sampun boten kirang prayogi inggih Bapa Menemban Durna. Sarawuh Bapa Menemban katuran Karaharjan rawuh wonten negari Ngastina Bapa Menemban Durna. Astaka swala sira bertapa swalu kimbal sumorante hawela kula nuwun inggih Ger tansah pinanunganing kawidatan ing sambikala sawanipun ingkang bab ping 5 manggya widodha niskala namung kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngastina Ger anak Prabu Duryudana kula tampi karya bombong raos sing manah mboten langkung kasekecano anggen jengandika lenggah Bapa Menemban Durna. Oh inggih, sampun mboten kirang prayogi anggen kula ngabiyantra ngersa paduka anak Prabu Ngastina. Karta marmo prayoga nunggulira ngadhep ngarsaning pun Kakang. Haununi diweji. Sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang abdi pun Karta marmo. Tatanan Prawadya Balaja nganten ing padha saur manuk. Jeneng ingsun diombabarake wigati ning pasewakan. Aulana menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat. Paman Harya, tuwin Bapa Menemban Durna. Milanipun dinten samangke boten wonten para sepuh ingkang kula caketaken wonten madyaning Datulaya kejawi namung dika kekalih. Krana saking pangraosipun ingkang putra Ngastina ingkang saestu lair batur sanggenipun hanyang kuyung adekipun Duryudana. Nadyan kathah sangganing para sepuh, kathah sangganing para priya luhur, priyantun luhur ingkang sami lenggah wonten negari Ngastina. Nanging tumrap Duryudana inggih namung Bapa Durna tuwin paman Sengguni ingkang saestu lahir batus. Tetunggalan manunggal kaliyan pangraosipun ingkang putra ing Ngastina. Mila ingkang saking menika apan sampun kula kajengaken dinten sakmangke namung jengandika kekalih ingkang badhe kula kanthi angrembak dhateng kawontenan negari Ngastina. Nyawa-nyawa jimat kula nggih mboten sranta manahipun ing abdi kepatihan pun ingkang paman Plasa Jenar daya-daya kula menika mangertosi
Tuwin daya-daya kula menika mirengaken dhateng menapa ta sababipun dene paduka ngawontenaken pasewakan ingkang beneh kelan adat ingkang sampun. Semanten ugi ngembok ing Sukalima nggih. Ngantos kadi kula gelak lampah kula daya-daya prapting negaring Astina mboten wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ingkang bapa kejawi namung midhangetaken sabda pangandika paduka lan wonten perkawis manapa dene paduka anak Prabu Duryudana nglempakaken sangganipun para sepuh mliginipun ingkang bapa ing Sukalima tuwin ing Paman Harya Sengkuni ingkang pamaning Plasa Jenar. Paman mboten kados ingkang kula raosaken dinten samangke. Pangraos kula ngraosaken raos Durga ngongso-ngso kumesar salebeting manahipun ingkang putring Astina. Melang-melang manah kula kadidine ninggal jejabang wonten tepining Balumbang. Liripun kados pundi dene anak Prabu paring dawuh mekaten. Sabta hari kepengker wancinipun anggara kasih kula nyumpena jebul pasumenan ingkang kula lampahi dumugi dinten sakmangke tansah bebeda dhateng manahipun ingkang putring Astina. Pasumpenan menapa dene paduka ngantos nglempakaken para sepuh nggih. Nalika semanten boten kanthi kanyana-nyana negaring Astina kados keblabak wujudipun banjir bandhang ingkang tanpa sangkan. Saya elok malih sareng kula taliti langkung permati jebul banjir menika kala wau boten mujudaken wujuding toya nanging wujuding rah utawi getih ingkang saged angindhangaken dampar negaring Astina. Pawan nadyan kula kipataken boten saged ical saking manah kula rinten panteraning dalu tansah bebeda wonten paningalipun ingkang putring Astina. Kula nyuwun dawuh saking para sepuh ingkang pono babagan pasumpenan impen menika kala wau werdinipun menapa sae menapa awon tumraping negaring Astina Paman Plasa Jenar. Nyawa-nyawa jimat kula nggih. Kula nuwun sewu. Menawi babakan impen menika kula nyuwun pangapunten. Ingkang bapa menika kapatah minangka dados patih. Patih menika nuwun sewu minangka dados wakiling nata. Menawi babakan ngrembak perkawis tata rakiting para kawula, tata rakiting praja. Kula menika sagah pinasrahan inggih menika pakaryan menapa kemawon ing wonten gandeng cenengipun kalawan ingkang sampun kula aturaken. Nanging kula nuwun sewu nggih menawi babakan impen menika pakaryanipun pujangga. Wondene pujangga negaring Astina menika inggih menika Kakang Penemban Durna. Kula kinten Kakang Penemban Durna menika saged merdekaken babakan pasumpenan menika kala wau. Oh Durna, wonten dawuh nggih. Badra sampun midhangan menapa dados aturipun ingkang putring Astina pun Duryudana. Oh inggih, inggih. Babakan pasumpenan ingkang linampan dhateng ingkang putra pun Duryudana. Kula nuwun sewu nggih. Najan menika namung gugon tuhon parandene tumrapipun para sepuh sampun sami dipun cepengi babakan impen menika kala wau. Miturut ingkang bapa ing Sukalima nuhoni panjenenganipun para sepuh impen menika kapirang dados 3 perkawis inggih menika Titiyani, Gandayani lan Puspatajem utawi Kacitra, Kasudarsana, Kadorodasih. Impen werni 3. Inggih. Titiyani menika wancinipun tabuh 11 dalu dumugi tabuh 12 dalu. Menika namung tiyang ketonto tegesipun tiyang nggadahi kepinginan nanging dereng saged kelampahan. Adat saben sok bineta wonten madyaning pasumpenan. Menika mboten wonten werdinipun menapa-menapa. Lajeng Gandayani menika tabuh 12 dumugi tabuh 2 dalu. Menika impen ingkang pancen kedah linampahan dening tiyang ingkang nedhengipun nendra. Tegesipun tiyang menika menawi nglampahi nendra mongko mboten nglampahi ngimpi ingkang tabuh 12 dumugi tabuh 2 dalu menika tegesipun tiyang menika sampun nglampahi mati suri. Mekaten. Nggih, nggih. Lho menika saestu sampun dipun gujeng idipate. Nggih. Menika ngelmu sampun ngantos dipun anggap enteng. Oh nggih. Lajeng Titiyani, Gandayani, Puspatajem. Puspatajem menika benten kaliyan Puspakajang. Nggih. Menawi Puspatajem menika impen, Puspakajang menika ula. Nggih, nggih. Menika wancinipun. Wancinipun menika tabuh 2 dalu dumugi tabuh 50 meh lari pagi. Oh iya.
Menika werdinipun. Impen ingkang wonten werdinipun menika wanci puspa tajem. Impen wonten werdinipun menika wanci puspa tajem. Monggo ngendikanipun para sepuh menika adat saben impen menika sok kuwalik. Kuwalik tegesipun. Kuwalik tegese nek impene elek menika bakal dadi apik, nek impene apik menika bakal dadi elek. Contonipun, upami kula menika ngimpi plasa jenar menika kobong tegesipun kepancen plasa jenar menika badhe nampi rejeki ingkang tumpuk matimbun-timbun. Kosok wangsulipun menawi plasa jenar kepatihan menika nggadah kula impekaken nggadah damel ewet ageng-agengan. Menika tegesipun plasa jenar menika badhe peteng. Kepatihan menika badhe kedatengan Mas Ibu. Napa? Napa niku lho? Musibah. Mas Ibu. Niku tegese dadi wola-wali. Upaminipun kula ngimpekaken adipatih menika seda, menika tegesipun panjenengan badhe pikantuk rejeki ingkang kathah utawi badhe panjang yuswa. Oh. Nek panjenengan menika kula impekaken dadi manten. Upaminipun menika ngendikanipun para sepuh menika badhe cepak bilahinipun utawi badhe nandhang kajilakan. Jebul impen menika wonten werdine dhewe-dhewe. Wonten Depate, wonten. Wong lara dimpekke lara menika ya bakal apik, bakal sehat. Bal kapiat. Nggih. Niku nek wong nandhang lara dadi impen menika kuwalik. Kados menapa sampun paduka lampahi menika nggih, banjir bandhang ngantos ngendhangaken dampar kencana. Mongko banjire ora wujud banyu ning wujud getih. Lho, menika sampun cetha. Nek banjir menika Mas Ibu, musibah. Menika tegesipun negari Ngastina menika badhe pikantuk barokah saka panguwasaning Gusti Karya Jagat. Menawa mekaten Bapak. Inggih, temtu mekaten. Langkung-langkung rah menika wernipun abrit. Monggo werni menika ingkang sae piyambak abrit. Lho, ora ngono Kakang Duna. Werna kabeh iki apik. Ora mung abang tok. Abang menika werni ingkang dipun wedeni dening sinten kemawon. Kok iso ngoten? Lho, sampeyan nek nunggah montor nek ana abang mesti mandeg, ya. Nek nrajang cekel polisi sampeyan. Niku rak stopan gantung. Traffic light stopan gantung. Patih kok kuno. Patih kok ngarani kok stopan gantung. Nggih. Ngoten nggih Kakang. Nggih, dados nuwun sewu nggih menawi paduka menika menggalih babagan impen menika kala wau sampun ngantos dipun penggalih ingkang lebet, Impen ingkang panjenengan lampahi menika badhe nuwuhaken kesaenan tumrap negari Ngastina. Nuwun sewu Kang. Monggo sing kula mirengke ngendikaning para sepuh menika nyebutaken nek impen kok banjir niku elek. Sing kandha sapa? Saniki dionceki werdine mawon. Niki ora sewengi lho, ora kok njur sak penake dhewe le guneman. Werdine pripun? Lho, mboten napa-napa. Werdine mawon kula tak takon. Banjir niku asale saka sapa? Banjir niku asale saka sapa? Saka apa? Saka banyu. Saka banyu saniki kula tak takon. Apa wong urip nang alam padang? Tetukulan, menungsa, kewan menika ora butuhake banyu. Nggih butuhake. Nah, tegese banyu menika sangkan paraning penguripan. Oh, ngoten. Banyu menika sangkan paraning penguripan. Mula sapa wong urip ning alam padang, tetukulan, sato kewan kabeh butuhake banyu. Mula nek ana impen banjir menika tegesipun badhe subur makmur gemah ripah loh jinawi. Oh. Ning kok wujude getih. Banyu sing abang. Getih menika banyu sing abang. Wis loh jinawi tur gemah ripah bakal negari Ngastina menika negara sing diwedeni. Oh. Ora ana sing paramuka sing wani ngidake sikil ning tapel wates negara Ngastina. Ora ana paramuka sing wani ngramah negara Ngastina. Lho, menika nggih. Tumrap kula werdinipun ngaten menika. Dados panjenengan sampun ngantos kuwatos. Bab perkawis impen menika sampun ngantos dipun penggalih ingkang lebet. Panjenengan kedah nuwun sewu dipun penggalih ingkang lamba. Sak titahipun kemawon. Mergi pakaryanipun Alendra menika mboten namung gagas impen, ning kudu gagas kawontranipun para kawula lan kawontranipun negari Ngastina. Menika langkung prayogi nggih. Sidhem jroning pasewakan Wadukung tanpa sabawa. Kapraban dening Sang
Nalendratama mango nengi lerwu sing duka cipta berbuti mandana raras berbuti mandana raras kocap kacarita nalika semanten dereng paripurna sami Mbah Wacana kasaring mlajar saking ketebian minyak sagung kang samya sumiwa minggah madaning Daturaya kejawiana putra Sukalima Bambang Swatama ingkang bletek-bletek akarya kagiat kang samya bulan Prabu Duryudana alon ngandika dohari ning Sun Werkudara dohari ning Sun Werkudara Swatama mlayu-mlayu tanpa tinimbalan kowe munggah datul ya negara Ngastina. Swatama ana apa? Mestine ora usah kowe ingkang munggah ning Datulaya jer pangkatmu kuwi ming tukang leladi kalawan Pangeran Pati lah kok wani munggah ning Datulaya negara Ngastina. Wah, anakku Satama ana apa? Ana apa Satama? Lah wis tak keke meja. Nyusul bapak ngapa Satama? Nyun mapunten. Sewisa kalapatanipun ngabdi Tadhawadana sinuwun. Kula kagem matur ingkang terwaca. Mboten kanthi kanyana-nyana. Nalika kula jagi tapel wates negari Ngastina dumadakan saking katebian katingal menawi mboten klintu paningalipun ingkang abdipun Swatama ingkang manguwuh-uwuh nedya ambedah negari Ngastina. Inggih menika putra ing Jodipati, inggih menika pun Raden Antasena ingkang wantun nedya ngraman negari Ngastina nedya anjungking kawibawan paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing Ngastina kula semanggaken babagan perkawis menika kepareng ingkang ngabdi lumengser saking paseban paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing kagat risang kapirang rinangkul kinempit-kempit dosa ngreknaning bawana Pamanarya wonten dawuh Swatama matur menawi Antasena nedya ngraman negari Ngastina. Lah dalam mbok menawi menika numusipun impen nggih. Kakang Durna piye impen sampeyan numus utawa impen sampeyan nekani jebul getih menika kala wau pralambange Si Antasena. Mboten, mboten. Menika namung godha, namung godha. Cara miye menika ing winastan pagodha menika ngaten menika. Rumangsaku kok pendhita kok omong kok sapenake dhewe. Bodona paman sing menika kula semanggaken anggenipun nyepeng Antasena aja gawe klirip negara Ngastina. Inggih ngestaken. Oh nggih, nyuwun pamit nggih.
kacaryan putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pratenta wisanggeni maya Wisnu Pratenta dek malam jemah kliwon wingi aku kok ngimpi mongko impenku kaya entuk wisiking dewa Antasena kowe kudu nglakoni tapa ngrame jumbuh kelawan apa sing wis tak lakoni saiki lan tak sandang saiki jejering titah ingkang dugal kewarisan ingkang beda karo titah-titah liyane aku entuk kewajiban supaya benerke wong sing kleru jejeke wong sing bengkong sarta gawe tentrem jagat saisine mongko bareng aku tangi gregah ora ana ing kegumana musik ana ing paningalku jaba amung negara Ngastina ingkang biyen diasta dening Kanjeng Hyang Prabu Pandudewayana dadi negara sing becik dadi negara sing apik bareng saiki diasta dening Siwa Duryudana ingkang nayakane pambeking Angkara budine Candala klebu nalendrane Ngastina dadi praja ingkang ora becik Ngastina dadi praja sing ora apik Ngastina dadi praja sing kondhang dadi tuk sumbering angkara murka mula tak niati nggonku tapa ngrame kudu benerke wong sing kang kleru wis tak rewangi aku bengok-bengok nantang karo wong Ngastina iki mesti kepireng karo Nalindra Ngastina lan Nayaka Ngastina tak entenane kene yen pancen ora iso didandani ora iso dikandhani ora iso dibenerke aja kelakon dosa aku dhewe sing arep bedah negara Ngastina mungking ayuda kebabak bawatnya bendar kebabaknya mungking aloka Om Antasena Simbah Pate iya aku tak takon karo kowe jane karepmu apa kowe kok bengok-bengok nantang karo wong Astina Blakasuta Mbah ora tak kalang-kalang rembuku aku entuk dawing dewa aku entuk dawing Jawata kinen benerke barang sing luput njejeke barang sing bengkong sarta aku ngelingke wong kang watak angkara budi Candala mula kang sanga kuwi sing tak tuju dudu praja ngendi-endi mung praja Ngastina ingkang pancen dadi kedung-kedunge wong angkara kedung-kedunge wong sing tumindak elek mula tekaku ning papan kene aku niat benerke karo pakarti ning wong tuaku Parasata Kurawa nek gelem ewadene ora gelem tak benerke nuwun sewu nek aku nganggo cara sing kasar lah dalah pancen bener omongane Satama yen Antasena bakal ngramah negara ing Ngastina nggih raja nganti katalumpen rangketen bocah sing soroh nyawa iki Antasena gelem balik pecah siramu kene Pak Deswatama nek arep melu-melu perkara iki
Nggih tenan kaya Antasena. Tak sawaki jetan peluang kowe kelapan Negara Ngastina pancen wong jugal kewarisan tenan. Padhe Durmagati nek kena tak kandhani sarta kowe luput saka nggonku ngajar karo Pakde-pakde Kurawa, kowe saiki rasa melu-melu. Kowe rasa melu-melu, tentrem sarta sehat awakmu. Nek melu-melu ana wong tuwa tak sabete ngebuk pridhel awake. Apa jadi apa kamu? Niatmu piye le? Niatmu piye karepmu kepiye? Pandita kang kinarya wangsit pindha kombang ngajaping tawang susu angin ngendi nggone bektiku katur ya Mbak. Oh iya Antasena tak tampa maju ana ing peperangan methuke karo putumu arep ngopo? Aku arep takon karo kowe Antasena, dasarmu apa jane? Lah kok dadi kowe arep mbedhah negara Ngastina? Niatku ora arep mbedhah negara Ngastina. Aku ora milik negara. Aku ora milik kamukten, aku ora duwe ora milik pangkat derajat. Ning pancen aku diutus dening para Jawata lumantar swara sing dumeling ana ing Karna. Antasena gandeng dadi wong sing ndugal kewarisan. Mula aku didhawuhi supaya nentremke jagat raya. Aku didhawuhi supaya tapa ngrame. Tapa ngrame kuwi benerke barang sing luput, njejeke barang sing bengkong. Sarta kudu ngelingke wong sing wis tumindak luput. Mula aku terus kaya dene duwe kewajiban gawe tentreming jagat raya. Mongko tak sawang wong Ngastina kuwi pakartine elek kabeh. Coba aku tak takon saiki, endi wong Ngastina ana sing apik? Aku tak takon sapa? Sebutno. Oh, ana wae. Sapa? Ora ana. Ana kok ora ana iki piye? Kuwi sing dadi karepku. Mula nek simbah manut karo aku, kene nyawiji karo aku, tetunggalan karo aku, slamet. Tegese piye kok slamet? Ora bakal tak pulasara. Nek yen aku ora gelem nyawiji karo kowe, manut kowe tak pulasara. Dadi pendhita sing apik, dadi pendhita sing becik, nyawiji karo aku, dadi pendhita sing bener-bener suci lahir batine. Jumbuh karo serban lan ketumu. Ngisine-sine lho Mbah sampeyan ki pendhita kondang serban ketemu putih. Ning atimu ora jumbuh karo latimu. Atimu ora jumbuh karo pakartimu. Tetel kabrahmananmu, putihmu mung surban karo kethu, ning atimu lecek gedhoane ora bakal dipercaya karo wong. Apa olehmu arep dadi pendhita kuwi ngawula karo bondo donya? Iya. Apa olehmu arep dadi pendhita kuwi ngawula karo derajat pangkat? Simbah kudu eling. Simbah kudu eling. Yen to derajat pangkat kuwi mung sandanganing kadonyan, kuwi sandanganing lair. Ning kabrahmananmu kuwi sok bakal ditakokake nalika kowe sowan marang panguwasaning Hyang Mahanasa, ya Sang Hyang Suci. Endi suci ning lahir batinmu? Endi suci ning serban lan ketumu? Nek ora suci, ora katon sarta ora iso mbuktekke. Wis, cekelane cekelono omongane Antasena iki. Arep kowe dadi wong suci, arep kowe dadi pendhita, arep kowe dadi resi, arep kowe serbanmu putih, ketumu putih, ning pakartimu sak ngisoring dlamakan. Kowe bakal dadi intiping neraka jahanam, malah luwih rekoso mbane Antasena. Antasena. Lah kok kaya dires-ires atiku bareng aku rungu suaramu sing kaya ngono. Ibarate Durna saiki wis ngiwa terus tumindake ning barang aku krungu swaramu. Lah kok dadi aku iso eling Purwadasena. Aku ki abot uripku nggawa kewajiban minangka dadi pendhita. Ning sasuwene iki nggonku dadi pendhita ki mengko lamisan merga pakartiku tansah ndombani pakartining Sata Kurawa. Antasena, aku piye? Aku kudu piye? Sabar, Mbak, sabar. Gusti iki maha tresna.
Maha pangapura. Dadi nek kowe rumangsa dosa ning alam padang iki sauren. Sauren nggonmu tumindak dosa. Tegese kowe utang kowe kudu nyaur. Nek cara aku apa sing wis tok lakoni iki aja mbok lakoni meneh ning saiki dandani karo lelakonmu. No. Kowe tau tate natoni wong mau paranana. Kowe njaluk ngapura rumangsanana luput. Kowe tau tate nabok wong nyuwuna pangapura. Kowe tau tate tumindak sing ala. Saiki buangen bali tumindak sing becik, bali tumindak sing apik. Iya, Antasena, aku dadi eling Antasena. Aku seneng, Mbah. Nek kowe iso eling Purwadasena. Sing jeneng pendhita ki ora mung nentremke jagat, ning gawe ayeming wong sak jagat, gawe tentreming wong sak jagat. Aja malah kowe urup, aja malah kowe nglincipi carang papak ngurupi kono ngurupi kene supaya tumindak sing ora apik. Kanthi dasar agama kuwi ora apik. Iya. Sengkune kae wong ala, sengkune kae wong elek. Kae sing nglincipi carang papak ngijuk-ijuk tumindak ala, Pak Dipathiku para Sata Kurawa. Nah, klebu sampean. Sampean kira rumangsa apa? Biyen sampean iki dadi pendhita apik, ning bareng srawung sengkuni dadi pendhita elek. Ha carane nek supaya dadi pendhita sing apik meneh ya sing gawe elek mau kudu diajar. Wah, mati sengkuni derek aku. Ayo. Atos iye. Dunia saiki. Kose. Teka-teka kok njur nyengkiwing karepe pripun? Oh, Dipati nyuwun mahapunten ya, Dik, sing dadi pangapuramu ya, Dipati. Kakang Durna kersane pripun? Oh, mboten wonten kersa napa-napa. Lah sampean kok sajake bali mriki kok banter banget le mlayu. Sampean mengkari gelem manut kali kula napa mboten? Manut pripun? Sampean gelem tumindak apik napa mboten? Lho, niki perkarane napa? Ora ana perkara apa-apa. Mangwangsulan. Gelem tumindak apik apa ora? Lho niki perkarane napa? Gelem tumindak apik apa ora? Niki sepatu kula rega 7,5. Ning pakune entek 15.000. Niki nek nggo gajul wong iso tatu arang keranjang. Sampeyan kersane pripun? Ora gelem tumindak apik, Durna sing nyampurnake karo kowe. Sik. Aduh. Kakang Durna kok kowe kok mentol. Ora mentol ngapa? Sampeyan kok kaya ngono. Oh, ora sandak tak mengo. Ayo mengo kono. Antasena piye, Mbak? Aku diajar karo Kakang Durna, pancen aku sing njaluk. Lho. Kakang Durna kok melu Antasena. Melu nek pengen munggah swarga. Apa sing duwe swarga iki Antasena? Ning Antasena dadi jalaran. Mergo aku wis sasuwene iki aku wis kleru dadi pendhita sing tasang raja iki tumindak sing elek, tumindak sing ora prayoga. Mula wis ora ana gunane serban ketuku putih yen tumindakku tansah ngobah-obah katentreman. Tumindakku tansah gawe kapitunane liyan iki wis ora ana gunane aku lagi nganggo sandangan kaya ngene iki, nganggo sarung kaya ngene iki. Mula aku eling, Dik Pate. Aku eling aku mbiyen teko ning tanah Jawa kuwi dadi pendhita sing awit, dadi pendhita becik. Nek mergo srawung karo sampeyan. Kula mang jlomprong-jlomprongke. Kula mang jorok-joroke supaya tumindak sing elek. Kanthi pawadan kula wis entuk derajat pangkat saka anak Prabu Duryudana. Oh, kabramanane bekantuna ora dituku karo derajat lan pangkat. Wela. Bener, Mbah. 100. Iya. Mbah wonten dawuh. Ora usah basa ngaku putumu kok. Iya piye, Nggir? Aku iso malik paningali Begawan Durna saka
pendhita sing sasar susur tumindake dadi pendhita sing apik. Lah saiki aku tak taren karo kowe gelem dadi patih sing apik apa ora? Dipun menafak-menafakna, ora usah basa dikapak-kapakna. Mbahmu iki wis elek. Ning nuwun sewu, luwung saka elek dadi apik timbangane saka apik dadi elek. Kuwi luwih prayoga. Akeh nom-noman sing biyen jaman nom-nomane tumindake maling begal ngecu ning bareng tuane dadi panata agama tegese dadi tukang siar agama kuwi pirang-pirang. Ana sing biyen jaman nom-nomane tengane ngerampok, senengane gawe kapitunan liyan ning bareng tuwa dadi wong alim, dadi wong suci, dadi wong sing benerke wong tumindak Allah. Kuwi pirang-pirang. Mumpung sampeyan kuwi wis tuwa, sampeyan kuwi carane srengenge wis gumlewang mangulon. Nek sesuk sampeyan iku tekaning pati kepengin arum asmane, ayo bareng-bareng didandani uripe aku sing bakal ndunung-dunungke. Muni ya? Iya. Oh, eling dadi pati. Kowe karo aku ki wis tuwa. Yen diarani srengenge iki wis gumlewang mangulon jela meneh angslup bumi tegese wis bakal tekaning pati. Sok kapan meneh kowe karo aku golek dalan padang. Sok kapan meneh karo kowe golek kabecikan supaya iso dienggo sangu nggone bakal ngadep marang panguwasaning dat campur wengdat. Yen tumindak awake dhewe kuwi apik, iso nyaur utange awake dhewe nalika nom-noman biyen tumindak Allah iso disaur. Sarana tumindak becik, tak kira saya suda dosane awake dhewe. Mengko nggone nampa paukuman saka sing gawe urip ya mung sedhela. Terus nikmat pepangat munggah ning kasuwargan jati. Ning yen tansah tumindak Allah, mongko ora ana elinge. Dipati. Apa ya kelakon sasuwene kowe swanasane Gusti sesuk dadi intiping neraka jahanam. Bayangna ta? Dislamet rokok larane ora jamak-jamak. Kalau mangsane keslamet rokok kane ora sengaja dadi jotosan. Sesuk kowe dislamet ning kono kuwi nganti kaya ngapa? Wujude geni sing jarene 1000 panas sing geni ngarcapada. Tak pikir to Tepate, senenge jagat ki ora sepiro. Ngibarate kaya wong-wong ngampir ngombe. Urip ning jagat ki ibarate kaya dene ngimpi ming sedhela. Sesuk kalau mangsane bakal sowan marang pawasane Gusti, mumpung isih ana wektu, mumpung isih madang rembulane, isih jembar kalangane lho Dipate. Nelongso ati. Kelingan lakon sing wis tak lakoni. Rumangsa dosa gedhe. Pira kae kawula sing wis tak pilara mangka tanpa dosa. Pira kae wong wedok sing wis tak gawe tanpa ati. Kuwi dipikir. Senengane. Kowe tau ngejak aku to mbiyen ayo. Sing wis ya wis, Mbah. Nah. Biyen iki pancen dadi lelakon. Ning nek saiki sampeyan iso tumindak apik, tak kira Gusti ora bakal sare. Mesti nampa tumindakmu sing apik lan iso nyuda lawan dosa-dosane Mbah Patih Sengkuni. Aduh, Nger. Payah kula nyuwun pangapunten rasa basa. Mboten panjenengan sampun saged malih paningalipun. Kula ingkang badhe tansah basa kaliyan panjenengan. Aku ora njaluk lho, Mbah. Bawalarya Bawatuna. Astina Maha Prabu Duryudana alona ngandika dohari ning Sun Werkudara
Barining sun Werkudara den kapareng. Antasena, Pakde Ngastina, Awararya wonten dawuh. Lenggah wonten mriku. Nggih, prasaja kemawon. Menawi dipun tampi kula nyaosaken serat pengunduran diri. Lho. Layang pengunduran diri pripun? Wiwit dinten menika kajabela kula dados Patih Ngastina mboten menapa-menapa. Waton Kelilanana kula nderekaken inggih menika Guru Kura Sang Antasena menika. Bawan sampeyan sampun kados ngaten. Lajeng rencang kula sinten Paman Blasa Jenar. Bawadurna. Wonten dawuh, Ger. Monggo latri kundur wonten negari Ngastina. Oh, kula ugi sami kaliyan anak Adipati Harya Sengkuning, Ger. Kula tetep badhe nuwun sewu ugi badhe mundur saking minggu dados pujangga negari Ngastina. Liripun kados pundi? Kula tetep badhe nuwun sewu madeg Brahmana merdika kemawon. Malah menawi perlu kula badhe nderekaken inggih menika sampun ngasaget malih dhateng batos kula sang guru kula inggih menipun putu kula Antasena, Ger. Kula nyuwun dipun leren-lereni anggenipun dados pujangga negari Ngastina, Ger. Antasena, menungso anggaya kowe wani malih paningalih Bapa Paman Sengkuni lan Bapa Penemban Durna. Aku lan nrimake kahanan iki. Ora mbok balekke Paman Harya Sengkuni Bapa Penemban Durna. Ngajak piye ayo tak ladeni. Sik, Pakde. Nek Pakde nantang karo aku nuwun sewu, selagine Simbah Patih, Simbah Durna wae sing kasektene aku ora ngiyas karo Ratu Ngastina lho. Tak kira isih dhuwur Simbah Patih karo Simbah Durna wae kalah karo aku. Apa meneh ming sampeyan? Aku ora jeneng ngiyas karo kasektening Pakde Duryudana ning nuwun sewu nek sampeyan nantang karo aku mengko ana ratu kewirangan. Ana ratu kewirangan. Dasarmu apa kowe iso matur sing kaya mengkono? Merga saanu apa jenenge dasarku ming enteng wae. Entenge bab sing endi? Enteng tembunge ning pancen nek dilakoni bener nyatane. Tembung sing apa? Ora ana ala bakal tumama ning becik. Lho, ngono wae. Ora ana ala sing bakal tumama ning becik. Mongko Pakde kuwi wis wantah diarani karo para kawula nek ratu ingkang watak angkara Budi Candala. Mongko aku duwe niat benerke karo tumindake Pakde. Dadi nek Pakde wani karo aku padha karo sampeyan soroh nyawa, sampeyan soro pati. Ora mungkin sampeyan menang karo aku. Merga teng menendi wae wong tumindak becik, wong tumindak sing apik kuwi diayomi karo panguwasaning Gusti. Ngono. Sasuwene iki Pakde nyekel pemerintahan negara Ngastina kuwi kanthi pemerintahan ngibarate kaya dene tangan besi. Nek mau ora dilaske. Ya ora dong rasah nyaut-nyaut. Tangan besi pemerintahan dengan kekerasan. Nek ora keras ya gelo kok. Tangan tegese sampeyan sewiyah-wiyah karo kawulane sapa sing ora manut karo Ratu Ngastina Prabu Duryudana dipidana. Hak bersuara rakyat tok bungkem. Hak berpendapat rakyat tok bungkem. Ngastina ya dene panguwasa tunggal ning astane Prabu Duryudana. Kuwi ora apik ngono. Ngoten. Monggo sampeyan tumindak semenang-menang. Nek sanak kadang mitra kawruh sedulur tok nomorke 1. Nek kawula liyan kebrayan kawulamu ana Karang Pradesan ora ing Parden nadyan katone bela tumrap negara malah tok paringi pidana. Nek sanak kadang mitra kawruh sentana tumindak elek tumindak ala nalinsir saka pranataning negara tok apura. Lah kaya ngono kuwi apa apik? Nuwun sewu lho, Pakde. Sampeyan kuwi nalindra sesembaning para kawula. Tumindak ngayomi marang para kawulamu, tumindak dadiya pamangku para kawulamu. Sing jeneng Sang Prabu kuwi tegese batur utawa nglayani karo para kawula, ngono.
Dadi lakonana tembung Sang Prabu mau kanthi kowe kuwi dadi baturing para kawula sarta kowe iki isa ngayomi marang para kawula nglayani karo rakyatmu kuwi tok layani kanthi becik lan apik aja malah mbok sia-sia makmur lan urane negara kuwi eneng tanganing para kawulamu ora ana lendrane apa sampeyan arep iso gawe makmur negaramu tanpa pambiyantuning para kawula ora iso sampeyan iki ijen sampeyan menungso sampeyan kuwi dudu ponakane sing gawe urip ngono. Terus saiki nek sampeyan tumindak angkara Budi Candala tansah ngendhak marang sak papadaning urip ngendhak marang para kawula. Apa rumangsa sampeyan iku sesuk ora bakal tekaning pati? Apa dadi ula brungsungi? Iya. Ora. Kabeh sing kumulip, sing rumangkang, sing kedurungan kulit daging, kenjingan nyawa ning donya iki mesti bakal ketemu karo sing jenenging pepati. Mongko tekane kaya maling ora kanyono-nyono. Ayo. Pancen tekake jauh ditekak tenan kok. Ya sabar kok iya. Wah, mestina negara modern kok ana tekek. Suke. Marat. Suke. Suke banget. Banget. Lho, tekane pati kaya maling, ora kanthi kanyono-nyono. Sak Pakde lagi lenggah dampar ke Prabon. Ngerti-ngerti Gusti ngersake Duryudana wis entek tulise ya wis sampean bakal tekaning pati sampean lagi ngitung duit nang omah mergo sampean ratu akeh duwite Gusti ngeparangake mati ya bakal mati panguwasa sampean ora bakal nguri panguwasane sing gawe urip mula sadar mula eling elinging menungso kuwi luwih becik tinimbane wong sing ora iso eling ngono sampean jangka isih dawa dibanding karo Patih Sengkuni yuswane isih nom sampean ngono Pakde isih dawa yuswane isih akeh wektune supaya njaluk marang ngapura marang panguwasaning sing gawe urip singkirke rasa memungsuhanmu karo Pandhawa ki sedulur Pandhawa ki adimu dhewe kuwi wong tuaku kena ngopo kok sia-sia kena ngopo pendak-pendak tok ancam patine lupute bapakku lupute makku cilik apa aku tak takon apa ganggu negaramu ora to Negara Ngastina pinesti besok bakal ana perang gedhe Bratayuda. Tur Pandhawa ora tau ngucik negara Ngastina. Ning mesti tok ancam patine. Selagine-lagine ndake ngancam patine kuwi wis dosa. Ngrasani kepengin mateni wong lagi dibatin kuwi wis dosa lho, Dik. Wis. Saiki bayangno. Dosamu sing tumpuk matikel-tikel kaya ngono kuwi lek nyaur arep nganggo apa? Bondo negara Ngastina ora cukup. Negara Ngastina ora cukup. Suwene uripmu tok nggo males kabecikane utawa tok nggo golek kabecikan ora cukup, mesti eneng sisa-sisa dosa. Sisa-sisa cinta. Kakang Durna. Adipate. Niki lagi rembug wigati kok senengane nyaru wus ora. Mula aku gelem nuntun Pakde marang dalaning bener. Ewadene Pakde ora gelem tak tuntun. Pakde ora gelem tak benerke Pakde ora gelem tak jejeke monggo aku ora melu-melu ning aku wis ora kainan ngelingi karo Pakde ewadene Pakde isih berguguk utawa waton kepengen ngopeni watak sing kaya mengkono monggo sekecake sesuk sing bakal ngunduh ya sampeyan dhewe sing bakal sing nandur ya sampeyan sing ngunduh ya sampeyan dudu wong liya Pakde jagat pangestu Ndasena apa sasuwene iki ora eneng menungso sing iso natas kan wewatekaning Duryudana coba amung kowe Ndasena ayo le cah bagus wis tak dadekke ratu nang Ngastina Ose, aku niat ngene iki ora kok aku ndek pamrih dadi ratu blas ora duwe. Aku pengen ngukup ke raja kaya negara Ngastina, ra. Nek ora percaya sampean mang jupuk pusaka bedan dadane Antasena.
Nek nganti wonten atiku ki duwe niat kepengin dadi ratu ning Ngastina, wo aja langgeng uripku. Dadi enti ping neraka aku gelem. Sumpahku tak sumpahke kiblat papat segara gunung isining rina wengi sekseni karo sing gawe urip. Ora ndi niat, Dik. Urip Antasena ki apa anane? Wis ngene iki aku wis seneng. Lho, Simbah Patih, Simbah Durna sampeyan isa nampa guneme Antasena iki aku wis matur nuwun banget, wis matur nuwun. Ngastina bakal kuncara Hanjayeng Bawana. Yen Antasena sing dadi ratu kosek, ratu ki eneng syarate, ngerti tata krama, ngerti unggah-ungguh, lan ngerti pranataning praja. Monggo aku ki wong ora iso basa, wong ora iso ndodhok, wong ora duwe tata krama. Nek ratu kuwi patut sinudarsana dening para kawula. Sak tingkah polaing Nalindra kuwi ditulat dening para kawulane. Ngono. Nek aku sing dadi ratu terus engko kawulaku ora basa. Oh nanti dak. Piye iki? Wah, kuwi ora apik to. Ratune ora iso basa, kawulane ora iso basa. Engko ndak nular aku moh. Kahanan kaya ngene iki tak sandangi dhewe. Kahanan kaya ngene tak lakonani dhewe. Ning saora-orane kowe dadi pujangga negara Ngastina. Piye? Saora-orane kowe dadi pujangga negara Ngastina. Oh, Tuna. Wonten dawuh. Nuwun pamunten. Krana anggen kula sanget tresna lan anak kula Punantasena saged ngemutaken dhateng kula pangkat pujangga badhe kula aturaken dhateng Punantasena. Mriku. Sampeyan isih katabetan derajat pangkat niku atine durung resik. Oh nggih, Ger. Lahir batin kula ikhlas. Lahir batin ikhlas. Lahir batin ikhlas. Mboten wonten raos grundel. Mboten. Malah kula remen menawi Antasena kersa manunggal kan Barsata Kurawa lenggah wonten negaring Ngastina. Nek pancen kabeh iki dadi tekate Siwa Duryudana aku saguh. Ning syarate siji. Syarate siji apa? Syarate siji aku dadi pujangga, dadi guru ning negara Ngastina. Ning nek aku weruh sampeyan nayaka pujangga negara Ngastina utawa kawulane eneng sing tumindak elek, eneng sing tumindak ora apik, eneng sing tumindak nalisir saka angger-anggering kautaman, aku sing midana. Ratune tumindak elek, aku sing paring pidana. Patihe tumindak elek, aku sing paring pidana. Durna tumindak elek, aku sing paring pidana. Paman atus pundi? Menika sae nggih. Menika langkah pertama. Supados sak mangke menika negari Ngastina dados negari ingkang sae. Oh, kula mathuk, nggih, kula mathuk. Ayo, tak unggahke jempana. Tak unggahke marang tandu dadi pujangga negara Ngastina Antasena. Laning kalanggawan aglar pandhan muncara non lir kekonang surem sorote kan padang Bapa Bendara kula Den, Bapa Janaka ndara kula. Napa lah kok sampean rawuh teng Karang Kadempel? Nggih, Dara. Nggih, Gus, wonten apa? Kakang Semar. Kula. Ora kanthi kanyono-nyono negara Ngamarta. Ana nawala ingkang lumarep tinampa dening Kanjeng Koko Prabu. Nawala? Iya. Wondene surasaning nawala mau ora liya saka negara ing Ngastina. Kaya ngapa kejut penggaling Koko Prabu Puntadewa. Ora kok saka Kanjeng Koko Prabu Duryudana, nanging saka pujangga anyar ing lenggah ana ing negara Ngastina. Ingkang ora li kejaba mung anakku Ngrandu Gumbala Si Antasena. Ingkang wis nyawijekake tekad Koko Prabu Duryudana lan kabeh punggawa negara Ngastina nedya kepengin manunggal kelawan para Pandhawa. Bah,
Lah niku sae, niku apik. Tegese ingkang putra sampun saged damel padhang negari Ngastina. Bener. Nanging kurang pener. Lire kados pundi? Merga Kakang Semar kudu eling purnaning jaman Pandhawa lan Kurawa besok kudu nganggo peperangan kang aran Bratayuda. Bratayuda kuwi perang suci, perang sirnaning angkara murka. Ya senadyan niyate Antasena mau becik nanging kuwatir para Pandhawa yen ta apa kang dadi ndakake dening si Antasena mau sayekti nerak pacak nerajang pawalering para Jawata Kakang. Samareka den prayitna samurires eka balik titiyani gandayani tresanya purnama sasi gilar-gilaran ing talatar milang lintang Bima Sekti. Anggih napa sing mangendikake niku pancen leres. Pancen kadang kala niat apik niku lha nuwun sewu kurang trep lan kurang pener. Mila napa sing dadi niate Ndara Antasena niku pancen bener nanging kudu dibenerake. Bener tumraping sing gawe urip, mboten bener tumrap pribadi lho Ndara. Iya, mulayu digelak lakune mraping negara Ngastina Kakang. Samareka den prayitna semuriris titiyani gandayani tresanya purnama sasi
Ana sumubang wang haruna dinetraning uga rapuh sabdaning kokila rengkang ikara sakatar kene donga engkong ler wuwu sing ene panca Pepetoke ngayam wana mrak mangwa ing pagagan Paman Arya wonten dawuh nggih nyata benten kalian kawontenan ingkang sampun nglampah nembe sawetawis Sang Pujangga Agung lenggah wonten negaring Astina kawontenanipun para kawula katingal ayem tentrem langkung sae tinimbang saderengipun Pujangga Antasena lenggah wonten negaring Astina. Aduh nggih. Nderek bingah ingkang tanpa pepindhan ing mekaten mugi-mugi sak laminipun anggen kula lan paduka anak Prabu tansah nengenaken tumindak ingkang sae satemah Andayanana dhateng gesanging para kawula. Kula lan panjenenganipun anak Prabu Duryudana kedah ngaturaken panuwun kalampun pun Antasena. Ingkang sampun saged ndandosi wonten negaring Astina. Lan poma dipoma nggih dipun enget-enget bilih. Leres ngendinganipun Sang Antasena, sinten kemawon ingkang badhe tumindak mboten sae, sinten ingkang tindakipun menika tansah ngagungaken tindak angkara murka Budi Candala menika mboten badhe nampi barokah ing Wang Mahanasa. Bapa Pranabandana inggih. Mekaten kula tetepaken bilih Sang Pujangga Agung lenggah wonten negaring Astina. Niating manah kula menawi sakmangke Pandhawa badhe nyuwun wangsulipun Antasena. Kula ingkang badhe hambetengi dhateng pun Antasena Bapa Pranabandana. Sarating pandam sumula amadangi jroning pasareyan ngenangi wadana katon remo-remo kalingan ngangrengeng sang Dyah manahengkung dereng ngantos paemus nami Balwacana kasaru sawaning Raden Janakarya kagiat kang samya mulat Kang Mas caritane nandang susah sapa sing ngancani desa mono aku nate setya lan gawe kuciwa ya Kang Mas anane bunga susah napa sing ngancani
Yai Arjuna padha arja sapraptamu. Tansah pinaningkaning kawidadan ning sambi kula sowan kula. Wigatine apa? Namung badhe munjatur ngersanipun Kaka Prabu. Ngengi babakan anak kula Antasena ingkang madheg pujangga wonten negari Ngastina. Antasena, piye Pakde? Ora lidhok ujare wong daplok. Anane kowe mapan negara Ngastina, mesti Ngastina ora neng kene nggonku bakal ngaturi pirsa karo Pakde. Banjur menyang endi? Ayo neng alon-alon negara Ngastina kono. Tak gamblangke nek kira-kira engko dianggep aku kleru, kleruku nggo napa, Pakde? Sarung jagung kang minangka sandhanganing raga itae mumet ndase pisan gong menengke wae terus duja wae ha iya Antasena piye Pakde? Pamanmu didhawuhi dening awakmu ing Ngamarta ki nen mboyong kowe bali marang praja. Apa sababe dene sira madheg pujangga negara Ngastina? Aku ora niat madheg pujangga. Lah sejarahe tak kandhani ngene ya. Aku nampa wangsiting dewa kinen gawe tentreming jagat. Srana aku kudu ngelingke wong kang tumindak angkara budi candala, njejeke barang sing bengkong, benerke barang sing luput. Mongko tak pawas kanan jagat kaya mengkene iki merga mubal babal angkara murkaning Siwa Duryudana lan sak andhane kabeh. Apa mak cilik Madukara ora ngaturke panuwun marang Gusti nek aku iso malik paningale para pepundhen-pepundhen Ngastina. Mula gandeng aku wis bisa malik paningale para pepundhen Ngastina tumindak sing apik, tumindak sing becik. Tumuli aku disengkakake dadi pujangga. Lan nuwun sewu, iki ora sak teruse kok balik ming supaya para pundhen Ngastina kuwi duwe lagehan tumindak sing apik, tumindak sing becik. Engko nek wis mangsa kala kudu tak tinggal ya tak tinggal bali marang praja ing Ngamarta. Antasena, piye? Pakartu minggu mengkono mau ora dadi kersaning para Pandhawa, margana bab-bab ing kudu sira ngerteni. Oleh tak kanthi bali marang praja Ngamarta. Panjenengan kudu ngendikake apa sing dadi perkara kok aku ora entuk dadi madhep pujangga ning Negara Ngastina. Dudu aku yang bakal paring keterangan nanging Kanjeng Kaka Prabu Ndarawati. Ning aku didhawuhi supaya mboyong lawan kowe. Nah aku ora gelem. Apa sira kira-kira kowe wani karo pamanmu Janaka? Kosik. Nek sampeyan ngendika kaya ngono aku ora wani. Ning nek sampeyan jihad karo karepe Antasena tegese sampeyan padha karo wis menging aku tumindak sing apik. Ngono. Merga apa kleru aku benerke pangartining para Kurawa. Apa dianggep kleru? Kuwi ora kleru. Lah nek ora kleru kono ngopo? Mak cilik ngarang karo aku, menging karo aku. Iki dawuhing Kaka Prabu Sri Bathara Krishna lan Kaka Prabu Puntadewa. Den ampun ngayal to. Engko wangsul engko. Engko wangsul ampun ngayal. Kowe ora sampe melu, kere-kere sombong ora sampe melu. Kowe sombong po? Aku sak sombong. Amane dunekke Ndara Antasena kowe iki wis ora duwe sombong. Ora duwe iki apa anane ora. Aku mau nek dijak bali ning negara Ngamarta belum rampung pakaryanku. Yen kowe ora gelem aku ingkang jihad. Yen mak cilik arep jihad karo aku, kudune iso ngasurake kasudibaning Antasena. Lho, kowe malah nantang karo aku. Sepira kekuatanmu Antasena? Ayo, yen pancen pengen jajal karo kekuataning pamanmu Madukara, Maracobanen. Aku ora bakal wegah mungsuh karo kowe. Nuwun sewu, mandya ucapku, mak cilik ora iso tindak lempoh nang kene. Oh, Ben! Wala! Sampeyan iki pripun? Petronan
Sikilku kok ora duwe kekuatan. Tumbaske kursi roda no. Bagene iso nuthuk. Sikil sing ora duwe kekuatan. Apa medun? Iya, Bagong. Sing niku pripun sing niku? Iki kayane ya ora duwe kekuatan. Aduh, wis. Wis, Janus. Apa guna? Apa guna? Wis angel. Angel temen tuturamu. Mbok ra anarkis, Tru. Gendong, Tru, datreken Sinuwun Ndarawati. Mingkureng ukara akarana karnan marti siwi sinawung resmining idung lho iki kenapa Petruk lah kok dadi bendaramu tok gendong dotong kaya ngono angge ngejak wangsul Ndara Antasena. Nang Ndara Antasena putu puga mboten purun wangsul. Lah kok mandi ngendikane Ndara Antasena? Paman Madukara lempoh ra iso mlaku. Klumbruk. Sikilane kaya ora duwe kekuatan iku lho, kaya ketekuk-tekuk ngono. Wilah dalah. Arjuna wonten maring adawu. Lah perkarane apa to? Jumbo ngendikaning Koko Prabu kinen boyong anak kula Antasena. Nang Antasena mboten purun wangsul, wilah dalah pancen bocah ngeyel tenan. Wah, mikira tak deploke. Padake sambel matamu. Aku seneng nek yaine iki beda Ndara Werkudara iki. Nesu. Wah, Petro aja celometan. Petro ya. Celometan. Kula cekelkenipun gong-gong antil lho. Cekel-cekel kono aku diantil tenan rumasane ora. Dipun malihaken, Ndara. Dipun malihaken. Iya, bakal tak tambani Petro. Nggih, kula mboten sol pantilamit kok ngumumuri matamu ki apa. Terus iki nek anteng ra iso. Senengane kok ngomong kok Ndara Janaka lempo kok arep ditambani sol pantilamit. Kuwi ra nggo nambani ledesmu, lendesmu dengkulmu ngono. Iki rumangsaku kok bengi iki kok Werkudara neson, Petruk neson, Bagong neson. Arjuna tak tambani mbok menawa perbawamu kaya ngono kuwi. Janjane piye to Petruk? Ah, niki keterangane ngeten. Lenggah wingking. Kula taksih matur sing suarane cekat-ceket ora kaya sampean niku nek ngendika alon-alon suwi. Paham? Iya. Nek kula sing matur cekat-ceket. Oh, terus rampung. Ya? Iya. Aduh. Kita ora entuk sambutan truk langsung wae. Tetep berusaha, aku cara tahu putus asa kok. Matur sampun Ndara Kresna sawanten yen masa. Niwang Ndara Janaka rawuh teng Negaring Astina. Ndikaken apa wigatine
Wen boyo wangsul Ndara Antasena ing wigati Ndara Antasena menika ngantos sampun kondur wonten negari Ngamarta. Jumbo. Dan dipun Sinten Prabu Ndarawati. Iya. Ngantos dados paduda nanti sepun Ndara Antasena kan Ndara Janaka. Wah, ranu adu kepinteran. Dasare Ndara Janaka niku doktor, Ndara Antasena profesor. Aniki kompresor. Tapi lumayan toh, Gong. Terus semangat terus semangat. Ana nang menika. Ndara Janaka padhae Ndara Antasena padu padu munggah tensine iso munggah. Ndara Antasena pokoke ora gelem kok Ndara Antasena. Ndara Janaka tetep ora kepengen jumbo yang ngendhalipun Ndara Kresna Antasena dubahe negara awit. Ingin sampun dipun kendhakaken wonten Ndara Janaka mboten kenging. Napa sing dadi ngamu aji kali iki. Ingin susah ya kenging. Ya sampeyan ya nek iki. Wadene Ndara Antasena puguh wonten langsung ngamarta. Aku dadi ujang ora suka karepku dhewe, aku diutus Prabu Duryudana lan Pandhawa Patih Harya Susuki. Ya. Lah. Nami sing ayam niku enak dhewe wonten pojokan beteng niku menapa. Dasare wae empuk. Tur nek tengkleng. Paling mudhin daerah minggir Sleman. Niku tetangga Neti Sulandari. Ika. Sami wae ngene engkang wis badan aku bener. Aku wis mbedhek. Petruk iki anggere matur matane mendelik-mendelik iki janjane mung ngarep turu. Seru le omong ning ora pas, ora karepe. Nggih, mboten. Mriki nek kok. Lah nek mboten pas kula peksa. Werkudara. Piye? Totoken gundule iki. Wah, ora tekan. Mbok kowe bae. Aku engko wedi nek kuwi Petruk iki wong tuwa. Wah. Sing jeneng sate niku. Niku paling enak dhewe kidul pojok Beteng Kulon. Niku tenan. Nah, ambune ora kaya ngenten iki. Sama niku ratu ning rasopan. Ratu kok ngentut. Ngentut gundulmu atos kuwi. Kudu aku. Ah sapa? Ayo. Ayo tas dhuwure. Duh. Sampeyan. Udu. Ah sapa? Sing teko kene mau sapa ya? Lah kok lali lho. Lali wong kula ler-leran kok. Wis ge matur. Lah, Ndara Antasena waktu niku piye? Ndara Antasena tetep mau dak bali. Ngono, pripun? Ngegrep nalipun. Ora. Tetep ora gelem yakin. Asli, kula mau niku bola gawe Pak Duko. Ora wedi. Ha niku ngene iki. Ngantos sepriki dereng ditandatangani blas. Bab bantuan BLT barang niku ora gagas. Kowe Emir? Ha. Cawek kono. Hus. Antasena tak pethokne Arjuna. Koko Prabu lho sumangga.
Ande Bima kang simonapta Dursasana kang melawan ing wah nganggo galong kok. Pakde, iya. Bapak, yo. Antasena, piye? Kowe ngerti niate pamanmu mau pancen aku ingkang dawuh. Lah iya, aku wis ngerti. Nek pancen Pakde ngluputi apa sing dadi kekarepanku, apa sing dadi niatku mau, aku tak nyuwun dasare apa kok aku mbok anggap lungkup. Luput kok lungkup. Luput. Ngene ya kira tak kandhani. Antasena. Wong urip ning alam padang kuwi pancen diwenangake siji kaya sing mbok tindakake ya kuwi tumindak ingkang becik, tumindak ingkang apik, benerke barang sing kleru, njejeke barang sing bengkong kuwi pancen dadi kewajibane suwiji-wijining titah ingkang urip ning alam padang. Heeh. Syukur yen to iso tumular marang sak pepadane dene ora ya kanggo awake dhewe. Iya. Mergo kanthi tumindak ingkang becik, kanthi tumindak ingkang apik kaya ngono mau tegese uripe migunani tumraping uriping wong liya. Mergo wong urip ning alam padang kuwi yen ora iso migunani uripe marang wong liya muspra tanpa guna. Kaya sing tok tindakake. Ning aja mbok peksa, aja mbok peksa. Lire aja dipeksa. Yai Prabu Duryudana lan para Kurawa kuwi pancen wis ginaris kudu kaya ngono watekane. Elinga Antasena. Ana kodrating jagat ing winastan Bratayuda Jaya binangun. Bratayuda kuwi aja mbok sawang perang ampyak awur-awur ora, nanging kuwi perang suci. Perang sing wis pancen dikodratake dening panguwasaning Gusti. Ana ing kono bakal sirna angkara murka, sapa sing lali bakal eling, sapa sing utang bakal nyaur, sapa sing milih bakal ngulehake. Mula wae winastan Bratayuda, Brata laku yuda perang. Perang sing nganggo laku, ora ampyak awur-awur sak krepe dhewe. Brantayuda, Branta asmara yuda perang. Perang ingkang gandrung kelawan bebener, perang kang gandrung marang tumindak ingkang suci ya kuwi ingkang disangkul dening wong atuwamu para Pandhawa. Heeh. Antasena, piye? Kowe ora usah dadi pujangga marang negara Ngastina wae, sayekti jagat iki wis ngakoni marang Si Antasena merga kowe kuwi suwijining titah ingkang ora ana tunggale apa to sababe dene aku matur ora ana tunggale merga kowe diwenangake anyandang gelar ndugal kuwarisan. Ndugal kuwarisan kuwi pematekanmu padha karo bapakmu. Bapakmu kuwi ora tau nyandang derajat pangkat, ora tau nyandang apa to derajate wong mau, nanging bapakmu kuwi nyawang wong sak donya kuwi padha. Apa sababe aku iso matur kaya mengkono? Merga bapakmu kuwi ora duwe tata krama, ora duwe surasa basa marang tembunge. Kuwi ateges bapakmu kuwi nyawang wong sak donya kuwi padha. Kuwi padha karo kowe. Iya. Mula bapakmu kuwi ora tau pamer kepinteran. Kowe ya ora tau pamer kepinteran, ning jagat wis seseni pancen kuwi satria ingkang pinter. Satria ingkang wajib nyandang kelawan pangkat derajat suwijining pujangga nanging pematekanmu satriya. Iya, Pakde. Yen kowe dadi pujanggane negara Ngastina, Yai Prabu Duryudana Sengkuni, Bapa Durna kabeh tumindak apik, saya aku tak takon. Bratayuda dadi apa ora? Ora bakal dadi. Nek ora bakal dadi, nek kowe soncat saka negara Ngastina, wong-wong sing tumindak ala mau bali tumindak angkara murka tegese kowe numangkarake angkara murka ning jagat. Merga angkara murka kuwi kudu sirna. Nadyan sirna sedina kaping 7 nanging tetep tukul jer kuwi dadi garising sing maha kuwasa. Heeh. Iya, Pakde. Wis ayo bali. Ya ayo. Bali ning negara Ngastina kowe manunggal marang para Pandhawa, kepinteranmu, kawaskitanmu sarta nggonmu duwe gelar ndugal kuwarisane pancen wis diakoni dening jagat, ora usah dadak mbok ketok-ketokke sarana kowe gawe bener wong Ngastina.
digawe bener ping 1000 wae nek jeneng wong Astina ki mesti bakal tumindak ala Antasena. Oh ya wis matur sembah nuwun ya Pakde. Apa ya, Gong? Kok kaya talu? Bendara Antasena, wis, Truk. Wah, syukur. Sampeyan niku kaya ngendikane Sri Ndrawati. Piyai Dugal, Piyai Rai Sabasa ning watekane padha karo bapak sampeyan Ndara Werkudara. Lho. Wong sak donya niku ora dadak mang pameri tumindak sampeyan. Tumindak niku rasa dadi kandhake wong kiwa tengen. Lho, aku tumindak apik, lho, aku tumindak becik, lho, aku tumindak kaya ngene. Ning wong sing wis nampa tumindak sae sampeyan niku wis niteni dhewe ngoten lho. Iya. Waduh. Syukur wis ditutup ya, Truk. Nggih, matur sembah nuwun.